Lagi esuk mau aku sengaja tuku donat sing mangkal gone ngarep balai desa. Rasa donat tetap biasa, cuman kue mau regane murah-murah dan miring kenanggo apet-apet peteng. Sengaja aku milih donat sing ora dicampuri gula. Soale usiane aku kan wis tua aja kagen ngonsumsi gula beli teman. Macam-macam donat sing bolong tengahnya, donat sing isiane ana coklate ya ana pokoknya komplit kue nang kono. Aku rasa donat ya pada kabeh empuk, pulen, manis ya pokoknya rasa-rasa donat lah kayak roti. Sing dicampuri bubuk gula ya ana, sing dicampuri karo mesis, karo coklat dure ditaburi mesis ya ana. Pokoknya varian-varian donat nang kono komplit. Kebeneran mau pas tuku donat wis awan dadi donat-donat sing ana coklate ndure karo ditaburi mesis. Ya wis kaya kowe bae. Terima kasih sedulur wis nonton videone aku.